rai wong liya padha keblinger. Sakarepmu lemu ngarani bakune kowe mangsulana sebab apa kowe wiritan ning sanggar pamujan. Aku ndedonga karo Gusti supaya sukmane bapakku Pandhu Dewanata antuk pangapura lan dintas saka neraka banjur dipapanake ana swarga. Dongamu ora bakal teka lan ora bakal ditampa karo pangeran merga bapakmu mbiyen nyemplung neraka saka sumpahe dhewe lan dosane dhewe. Kowe iki dewani apa? Cetha lamun to aku dewa sing jabut nyawa lan nunggu neraka jahanam. Yen ngono, aku nyuwun karo kowe. Aku nyuwunke pangapura dosane bapakku mulai gantasen saka neraka jahanam. Ora bakal tak ngapura merga bapakmu ngundha ing pakarti. Pangeran Kaisipati Maha Welas Maha Asih sing tegese sugih pangapura. Kenapa kowe mung dewa ora gelem ngapura karo dosane titah? Aja-aja pancen rasamu duwe deting keburu sengit lawan wong tuaku Pandhu Dewanata. Lho, dasare apa kowe nek ngucap kaya ngono kok anggap aku sengit karo bapakmu kuwi wewatonmu apa? Aku tak takon marang Kaki Wangsulana sing jujur. Wong wedok sing jenenge Bumi Ayu kae demenane sapa? Wah, dadi anak. Bumi Ayu apa? Kowe aja nglindur. Kowe aja ngawur Werkudara. Nadyan sak bodho-bodhone Werkudara aku ki ngerti marang klebate polatan lan uga ning tiplayune mripat. Tak sawang kowe gugup, kowe gagap, kowe garabakpat. Yektine kowe nutupi marang hukume loko. Saiki aku tak takon, Nagabaya kae biyen kraman kahiwangan banjur dipateni karo bapakku sing ngongkon sapa? Wah, lambene ora kakean gunem sing tanpa guna ora perlu kowe kakean cangak. Ripalungguhan iki gelem ora gelem kowe bakal jabel. Kowe bakal rangket tak padake dosamu karo gerangamu cemplungne ning neraka jahanam. Cemplungno aku ora wedi. Layak to layak prenjak engganter jagone do tarung. Babar pisan kula mboten duga mana bilih. Gubuk kula klampis ireng mriki kerawuhan satriya pepunjuling jagat pitataning para umat. Nuwun sewu Gus Ndara Werkudara. Sarawuhipun kula ngaturaken pambagi panakrami mawan tuwa-tuwa kunjuk Den Kyai Badranaya awit saka panjurung pangestumu widodha nering sampikala anggonku prapta ora liwat basaku mara gage tampanana. Ha inggih kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Kula tingali sampeyan katon sumengka pengawak bajra sigra kang mawa gita semune nggembel wigati. Wonten menapa kok mrepeki manggihi dumateng kula pun Badranaya? Kyai Semar nadyan kaya ngapa lan kepiye panjenenganmu ki piyai sepuh ingkang patut tinuwa-tuwa lan tinuwi-tuwi wong tuwa sing kena kanggo gondelan lan paugeran.
wis cetha pratela lamun tori palungguhan iki Werkudara sakadang Pandhawa wis urip Nyakrawati bau dendho ngenyam kawibawan kemul kamukten honing negara Ngamarta nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye jarine para sepuh biyen wong yen lali sumber bakale ketiwasan gandeng wis cetha pratela Pandhawa bisa tumangkar kaya mengkene biyen digulawentah diukir jiwa ragaku lawan wong tuaku ya kuwi Bapa Pandhu Diwanata mula kanggone anak duwe kewajiban sakutuhe mulyake wong tuwa kang wis murut ing kasidhan jati Lori palungguhan iki sisan gawe aku tak nuwun katrangan sing gamblang lan wijang marang panjenenganmu. Apa bapakku Pandhu biyen nalika urip kuwi sepi saka panembah. Pakmu niku tigen-mugen pangidepe cipta anggenipun pasrah sumarah marang purbane Hyang Agung. Rinten dalu tansah nindakake perintah lan ugi ngedohi cegahing Gusti. Apa bapakku biyen nalika dadi ratu kuwi ora ngayomi marang kawula dasih Narendra sing hambeke berbudi bawaleksana kaya pakmu niku riyen angel golek-golekane merga anggene dadi ratu ora mikolehake diri pribadi lan keluargane ning uripe sakmutuhe disramake kanggo srana mulyane para kawuling negari Ngastina rumuhun merga pakmu duwe paugeran wong dadi ratu wong dadi pengarep wong dadi pimpinan kuwi dudu bebungah nanging amanah sing tegese mikul jejiban sing ora enteng tumrap banger bacin abang ijo butek bening tumrape wong sak negara pakmu niku ratu sing apik apa Pandhu bapakku biyen kuwi suwung lan sepi saka lelabuhan lelabuh mboten namung wonten ing donya kemawon ning nganti tekan Kahyangan Suralaya bapakmu niku gedhe labuhe wong sak jagat pun nekseni dumateng jiwane ingkang rama ingkang luhur lan suci saben-saben wong cilik ana ingkang kepengin bangun papan panembah bangun papan ngibadah bapakmu niku mesti cancut gemergut le tumandang le nyumbang dhisik dhewe tur le nyumbang mesti akeh dhewe niku bapakmu tur kejaba niku lamun to pambangune papan ngibadah kala wau sampun rampung bapakmu mesti pengen syukuran lan gelar wujude budaya sing tegesipun antarane agama lan budaya niku kalih bapakmu niku direngkuh padha merga agama niku pranatan saka Gusti ingkang tinulis ana ing Weda Suci minangka tuntunane kajiwan supaya menungso pinaringan tentrem lahir batin slamet donya tekan akhir ewadene yen budaya niku angen-angen sing ambabar marang kaindahan lan katentreman pakmu niku yen karo agama ya gandrung yen karo budaya ya remen kaya ing kula aturaken ing ngarep kala wau yen bangun papan panembah papan pangibadah kok wis rampung pakmu mesti kejak dianakake syukuran gelar budaya wujude ringgit purwa sing nyatane pakmu ya moh leren moh nganggur ning mesti mucuki mesti dalang dhisik dhewe wis dalang dhewe diobahi dhewe diragati dhewe golek wong model kaya ngoten niku angel wau jane kula pun takon jenengan mboten kesel wis nganggarke semene akehe nggih to wis nuwun sewu repote kaya ngono latihane kaya ngono kok ajeng mayang meleno mboten kesel pakmu le jawab pripun kula mboten duwe kesel kula mboten duwe susah kula mboten duwe kendho watone anggen kula ndalang ditunggoni karo sinden sing ayu-ayu ngoten niku niku pakmu tegese ayune ora mung ana ing lair tok ning kandhas nganti tekan batin
niku Pakmu Pandhu Dewanata uripe ora ana cacate ora ana getheke ora ana klerune Yai Semar nanging yo gini kabar sing sumebar warta sing rata yen pancen wong tuaku ki menungsa sing apik ratu sing becik kenapa bareng matine dicemplungne ana ing traka jahanam Kawah Candra Dimuka dosane apa bos yen dikondangu bab lelakone Pakmu kenapa kok sukmane dipun siksa wonten ing Candra Dimuka ripalungguhan samangke kepeksa kula tak ndongeng kula tak crita manggatekke ingkang kanthi tetela rumiyin menika wonten dewa ingkang abebisik Sang Hyang Yama Dipati saking kahyangan Arga Dumilah. Yama Dipati niku nggih janjane Yama Dipati niku sanes sinten-sinten. Yama Dipati niku nggih anak kula nalika Semar isih dados dewa. Abebisik Sang Hyang Ismaya mapan wonten ing kahyangan rumiring dadi dewa nalika durung entuk jabatan janjane Yama Dipati nika dewa sing apik nika anak sing becik yen kula kandhani mesti digugu kula tuturi mesti digatekke ning kocapa bareng wis entuk panguwasa diwisuda mangka dadi dewa lali kelawan Purwoduksina bareng kelakon dadi dewa sugih mongko sing jenenge sugih niku saka tembung nesune nagih wis duwe iki kurang kae duwe kae kurang kae meneh ora ana enteke mergo anggene urip mung ngoyak marang hardane hawa nafsu niku Yama Dipati teng kayangan rumiyin Yama Dipati niku janjane nggih pun duwe bojo ning gandeng dewa sugih banjur rekake dheweke duwe simpenan duwe wong wadon simpenan saking negari Bumi Kaca atmajanipun Prabu Bumiloka ingkang awewangi Dewi Bumiayu neng kayangan jane ya wis duwe bojo ning ngene niku wae lho wong sugih niku nesune nagih wong ki yen sugih wong niku yen kondang wong niku yen ganteng wong niku yen gagah duwe bojo kok mung siji niku asline rugi ngoten niku mila banjur Yama Dipati niku duwe simpenan niku kanggone wong sing ngoyak kelan nafsu lho niku iya nah anggenipun pacangan kalian Bumiayu Yama Dipati nurunaken putra setunggal ingkang naminipun Nagapaya wiwit alit sampun dikewun gembleng dumateng kadigdayan lan ugi kaprawiran
tok sing balung uleting kulit sak sampunipun dewasa dados ratu wonten ing bumi kaca lajeng Yama Dipati merintah dumateng Nagapaya supaya ngrebut panguwasa wonten ing Kahyangan Suralaya. Yama Dipati sampun saged ngukur yen para dewa tanding kelawan Nagapaya mesti para dewa ora ana sing mangga puliya estu. Bareng dumados peperangan para dewa kabeh padha mundur padha kalang kabut. Lajeng dewa mboten kurang akal nyraya satriya ing Ngastina saderengipun dados ratu ingkang rama rumiyin nenggih Raden Pandhu diangkat dadi jagone dewa. Ing alun-aluning para dewa nenggih repat kepanasan tetandingan Raden Pandhu kalian Prabu Nagapaya. Banjur kanthi lampan menika dados rana Prabu Nagapaya pejah wonten astanipun Raden Pandhu. Wiwit menika lajeng Yama Dipati menika duwe rasa serik, sengit lan magigit-igit kalih Pandhu. Sumpah Yama Dipati durung marem rasane lamun ta durung bisa males pati kanthi cara sukmane Pandhu besok bakal dicemplungne wonten ing neraka jahanam utawi kawah Candra Dimuka. Lah carane Yama Dipati badhe ngukum ingkang rama niku nggih pinter. Yama Dipati niku sampun gedhek antuk pidak jempol nebu sakuyun makarya bebarengan kalian widodari panggoda pangrencana saking Kahyangan Dandang Mangore nenggih Sang Batari Durga. Durga nyagahi. Lah nalika semanten anyarengi ingkang Ibu Dewi Madrim menika mbobot utawi nggerbini saklebetipun Dewi Madrim kala wau mbobot imanipun menungsa menika lak mboten ajeg to, mboten jejeg. Saiki imane kuat, sesuk iso tipis. Sok mben kuat, sok mbene meneh iso ndeglek. Lah sakjroning Dewi Madrim niku tipis imane. Batari Durga nggodha kalian Madrim supaya mutah marang Prabu Pandhu kepengin nitih wujute lembu andini titiane Bathara Guru. Lah gandeng niku pangidame bojo sing lagi nggerbini mila Prabu Pandhu minangkani lajeng minggah wonten ing Kahyangan. Sadurunge Pandhu niku ketemu kalian Bathara Guru, Durga niku wis ndisiki manggi Bathara Guru matur dumateng Bathara Guru Pukulun niki mangke badhe wonten dayoh wonten tiyang nanggap tanggalane mang cepakne pisan. Ngoten niku. Niki mangke wonge manut kalih jenengan merga niki wonge pancen sugihe kliwat ukur. Sugihe kliwat ukur ning nuwun sewu mangke upamine tanggale wis gumathok pitunge pun dadi ampun lali kalih kula mang sisih ne 5 juta ngoten niku. Niku politike Durga ngoten niku. Lah tenan Pandhu sowan wonten Kahyangan Suralaya matur kalian Bathara Guru ngampil wujudipun lembu andini kanthi perjanjen. Pandhu jeneng kita kena ngampil lembu andini, jeneng kita kena niti lembu andini ning syarate besok lamun ta kowe mati sukmamu lan bojomu Madrim bakal dadi intiping neraka jahanam. Gunggung kumpulipun bab ingkang sampun kula aturaken ingkang sampun kula dongengaken ingkang sampun kula critakaken kala wau pakmu mboten dosa
Prabu Pandu mboten kleru, Prabu Pandu mboten luput. Lah kenapa kok nganti nyemplung wonten ing Traka Jahanam? Pancen bapakmu mbiyen dadi korbane srakae para dewa, mligine Yama Dipandu. Wis gamblang wis padhang cetha lamun para dewa sing ora urus, para dewa sing ora tata. Gandeng ripalungguhan iki aku wis antuk pakem sing gumathok. Aku nyuwun pamit bakal munggah kayangan yen bapakku karo mbokku ora dibuahke ning swarga. Kayangan ora arek dibuahke boten ampun ya. Bos. Padha dipun gusa-gusu ndak kesuru wonten dalan sing kleru. Kula pun niteni marambah makaping-kaping wong jumangkah sing agan tanpa paniti priksa ya bisa ora arek para dewa mesti ya kelakon. Apa pancen kudu kaya ngono lelakone? Sampeyan niku tedak turun Saptawarga, sampeyan niku nggene wong tata krama, nggene wong tata susila. Carane sampeyan mulyake ingkang Rama kanggo seda apa kudu ampyak awur-awur ngoten niku? Sampeyan niku lak butuhe arepe mulyake ingkang Rama paribasan mikul dhuwur mendem jero. Mikul dhuwur tegese mbacutke lan nglestarekake lelabuhan sarta tumindake wong tuwa sing apik. Ewadene mendem jero tingkahe wong tuwa sing elek, tumindake wong tuwa sing luput kudu disingkiri adoh lan pinter nyimpen pewadi bab eleke wong tuwa, aja nganti diumbar satemah dadi omongane wong akeh. Nuwun sewu. Paugeran kula menika manut kalian utusaning Gusti ingkang pungkasan ingkang sampun kepareng-paring dawuh. Wong ki yen wis mati, nuwun sewu. Wong kuwi yen wis mati ing bab kadonyan kabeh niku pun pedhot kejaba telung perkara. Siji sedekah jariyah, angka loro ilmu ingkang migunani, angka telu dongane anak sing soleh. Sedekah jariyah upamane sampeyan bandane pirang-pirang banjur bondo kala wau dipun sisihaken kangge mbangun papan lembah kala wau tasik dipun ginakaken kangge sujud dening tiyang kathah niki mangke ganjarane taksih mangtampi nadyan jenengan pun seda. Niku
angka kalih ilmu ingkang migunani upaminipun wonten salah satunggaling ahli budaya ingkang angripta tembang lan gendhing ingkang tembang lan gendhing kala tasih dipun ginakaken dening para-para nem-neman para budaya taruna ingkang lajengaken lelabetan nadyanto sing nyipta gendhing kala sampun seda ning niki mangke waton gendhinge munge ganjarane ya mili tekan dhuwur ngoten niku. Ngoten niku contone sinten? Mbah Narta Sabda nika lho. Sing wulan niki pinuju haul 100 taunipun Mbah Narta Sabda. Nika sinten seniman sing ora nganggo karyane Mbah Narta? Gitu. Wiwit saka klenengan, cokekan, wayangan nganti campur sari. Kabeh ginakaken karyanipun Mbah Narta. Lah niku. Ingkang angka 3 dongane anak sing saleh. Sampeyan mboten perlu kula jlentrehke sing wijang, sampeyan lak titahing Gusti. Yen pancen sampeyan rumangsa abot nglakoni lelampan menika, mbok mang sumendhe wonten ngarsane Pangeran, mang pasrah sumarah wonten ngarsane Gusti. Kanthi cara kados pundi? Nyambung raos kaliyan Gusti ingkang Maha Kuwaos. Nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Bab lelampanipun ingkang rama niki mbok mangjaluke pangapura kali sing gelar jagat. Kula percaya Pangeran nika sipate maha welas lan asih lan ora pilih kasih, mesti waton sampeyan le nyuwun tenanan Pangeran nggih badhe ngijabahi kali panyuwun jenengan. Caritane satriya enuwe kang marti mring kautaman kang pegat mring pangestine pun Semar mboten perlu kakean gunem sing tanpa guna. Mang ora arek nalar sampeyan, mang glijah pamikir sampeyan. Yen kula pun matur ngeten iki kira-kira sampeyan badhe menapa? Muga-muga krembyahe tanganmu jangkai sikilmu bener-bener bisa dadi kaca brenggala kang prayoga tumrape para anak-anak sak ngalam padang.
ngiring angin Garuda panenggak Pandura Raden Bratasena kundur mring kasatriyan manjing sanggar pamujan sadakep saluku tunggal nutupi babahan Wasanga Gesti kaweningan weninging Pramana sejati anut purbane Kang Mahanasa Hinjipta tansah angidung suci matek mantra rahayu lan amuji dikir ngagungake asmane Gusti ingkang Maha Tresna tekuning panembah weninging pangibadhat satemah anggoncangaken kambangan Suralaya Jumlorot nenggih Dewane Pati Sanghyang Yama Dipati mrepeki uyane Sang Manungkaka dan sembah iring ulun Tamur Borisang Modernat Sahanane kang yang kanang Cibendase panjenengan ingkang puspita kasiring samiron ombre Sekar kadung ngaskan danyo raras ananing dilyo
Astungkara sidang sekaring bawana langgeng ulun Werkudara aja kaget kang dadi rasa kita ulun Jawata ing arga dumilah Bathara Yamadipati ingkang merpeki anggenmu tapa brata ning sanggar pamujan sarawuhe Bathara Yamadipati aku ngaturake pambagi kunjuk mengko dhisik apa ora kleru sing dadi ucapmu kudune menungsa ki yen ketekan dewa kuwi ora mung mbageke ning kudune kowe iki nyembah karo aku kenapa kok kowe menungsa ora gelem nyembah karo aku aku tak takon sebab apa menungsa yen karo dewa kudu nyembah merga dewa ki derajate luwih luhur tinimbang menungso dewa kok derajate luwih luhur tinimbang menungso ki dasare apa merga dewa kuwi luwih dhisik urip aning Marcapada yen pancen dewa luwih dhisik urip ana Marcapada saiki aku tak takon tetungguling para dewa kae sapa cetha lamun to Sang Hyang Bathara Guru Sang Hyang Bathara Guru yen munggah Bathara Guru ki putrane sapa Bathara Guru ki putrane Sang Hyang Tunggal Sang Hyang Tunggal kuwi putrane sapa Sang Hyang Tunggal putrane Sang Hyang Wenang Sang Hyang Wenang putrane sapa Sang Hyang Wenang putrane Nurasa Sang Hyang Nurasa putrane sapa Sang Hyang Nurasa putrane Sang Hyang Nur Cahya Nur Cahya putrane sapa Sang Hyang Nur Cahya putrane Nabi Sis Nabi Sis putrane sapa Nabi Sis putrane Nabi Adam Nabi Adam putrane sapa makhluk sing dhisik dhewe ana donya ki Nabi Adam wis ora duwe wong tuwa yen ngono aku tak takon Nabi Adam kae dewa apa menungsa cetha lamun to kae menungsa yen ngono menungsa karo dewa ki tuwek endi iki piye to iki wayang desa nganti tekan Nabi Adam iki pakeme sapa to iki aku yo duwe dasar aku yo duwe waton sing padha ya kowe dhewe wis ngene wae Werkudara ora perlu ngrembug Sarasila dirembug sawengi ora nek enteke yen mung kaya ngene terus jeneng kita tak sawang semedi ngeningke cipta perbawane nganti gegerake Suralaya mara bagi Sajarwara sing kok gayuh kuwi apa jawaben Bratasena jare dewa ki weruh sadurunge winarak jare dewa ki waskita batine nanging kenapa kok dadak takon karo aku ki jane ya ngerti karo karepmu ngerti ning wong takon ki adile mung diwangsuli yen pancen wis ngerti kenapa kok dadak nganggo takon yen ora ngerti padha ora ngerti yen bodho akono bodho aja keminter ndak marai wong liya padha keblinger sakarepmu lemu ngarani bakune kowe mangsulana sebab apa kowe wiritan ning sanggar pamujan aku ndedonga karo Gusti supaya sukmane bapakku Pandhu Dewanata antuk pangapura lan dintas saka neraka banjur dipapanake ana swarga dongamu ora bakal teka lan ora bakal ditampa karo pangeran merga bapakmu biyen nyemplung neraka saka sumpahe dhewe lan dosane dhewe kowe iki diwani apa cetha lamun to aku dewa sing njabut nyawa lan nunggu neraka jahanam yen ngono aku nyuwun karo kowe aku nyuwunke pangapura dosane bapakku mulai gantasen saka neraka jahanam ora bakal tak ngapura merga bapakmu ngundha ing pakarti pangeran kae sipate maha welas maha asih sing tegese sugih pangapura
kenapa kowe mung diwa ora gelem ngapura karo dosane titah aja-aja pancen rasamu duwe gething keburu sengit lawan wong tuaku Pandhu Dewanata lho dasare apa kowe tek ngucap kaya ngono kok anggap aku sengit karo bapakmu kuwi wewatonmu apa aku tak takon marang Kaki Wangsulana sing jujur wong wedok sing jenenge Bumi Ayu wae demenane sapa wah kasihan Bumi Ayu apa kowe aja nglindur kowe aja ngawur Werkudara nadyan sak bodho-bodhone Werkudara aku ki ngerti marang klebate polatan lan uga ning diplayune mripat tak sawang kowe gugup kowe gagap kowe garabakpat yektine kowe nutupi marang dosamu sing kok indit rina wengi Bumi Ayu ibu wong wadon saka bumi kaca atmajaning Prabu Bumi Loka saiki aku tak takon Nagagaya kae biyen Raman Kahyangan banjur dipateni karo bapakku sing ngongkon sapa wah lambene ora ora perlu kowe kakean gunem sing tanpa guna ora perlu kowe kakean cangak Ripalungguan iki gelem ora gelem kowe bakal jabel kowe bakal rangket tak padake dosamu karo gerangamu cemplungne ning neraka jahanam cemplungmu aku ora wedi Satyatri sang kapirang pinangkul kinempit kampit dosang reknaning bawana Kakang Badranaya ingkang prapta diprayogakne anggone pinarak ya Kakang nggih Sinuwun Prabu Puntadewa ora perlu bage binagi niki wonten bab ingkang gawat ing badhe kula aturaken dhumateng Ndika Ndara Puntadewa kula nyuwun prisa langkung rumiyin para Pandhawa 5 niku sumpahe pripun ibarate kaya ndok sapetarangan mukti siji mukti kabeh mati siji kabeh bilani nah niku mengge abang-abang lambe napa tumus ing pakarti ing saben dinane mesti wae netepi kelawan bawa leksana iki ora mung pangucap nanging yektine bakal kababar ing pakarti tumraping para Pandhawa tegesipun yen ana salah sawijining Pandhawa ingkang nandhang prihatin diancam diincim patine kelawan sapa wae mesti para Pandhawa liyane bakal mbebantu kanthi tok jiwa raga nah kula tak crita adimu panenggak Jodipati Raden Bratasena anggenipun sembahyang anggenipun ngibadah ditemoni kaliyan Yamadipati mongko jane adimu nika bener njaluk swargane pakmu kanthi puji dzikir lan donga kaliyan dewa ning nyatane malah bab niku dianggep kleru kaliyan Yamadipati satemah adimu sak mangke dirangket digawa teng kahyangan ketoke arep disiksa wonten ing Candra Dimuka sampeyan dulur tuwa tumrape Pandhawa apa mung begegek meneng mawon
Wis jam 11 bengi sampean njur guwedhi kaya ngoten niku napa pripun? Mun napa pancen ya entenipun jam-jame kudu gedhe ngoten niku napa pripun? Yai Semar Morogage sawangen aku. Mergo aku krungu karo kandhamu. Tanganku banjur nyinggol sangsangan robyong rinunce mustikaning rawis banjur aku dadi buta sing semene gedene wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil gedhe kabeh sirah gedhe bathuk gedhe mata gedhe irung gedhe cangkem gedhe bulu gede, dodo gede, weteng gede, udel gede, pupu gede, pentol gede, delamaan sikil gede. Delamaan sikil gede, pentol gede, dengkul gede, pupu gede, udel gede. Ora ngliwati mbayanan malan sampeyan arep nesu sing nesu ki sapa yen gedhe ngene iki durung karuan yen nesu adate yen Ratu Ndrawati nika duka mesti membo Triwikrama dadi buta yen Puntadewa beda aku iki gedhe ana karepe ora mergo aku nesu utawa muring ning sampean kok yahene wis gedhe sebabe napa ya saka semangatku mergo ndek ini wis dilunasi karo Pak Sukiman kula jenengku Dewa Ampra Dewa ki luhur Ampra ki tegese samudra wong ki sing luhur lamun tok atine kaya samudra gelem ngapura marang dosane liyan gak ngono ta yen ngoten sampeyan sae tegese bathuk kena panas ning ati kudu adem ah pancen kaya ngono kuwi banjur samangke sampeyan badhe teng pundi aku tak munggah kayangan aku tak njaluk adil karo para dewa aku ra trima yen wong tuaku Pandu Dewanata karo dulurku Werkudara disiksa monggo tanpa dosa. Lan sing jenenge dewa apa ora kelingan dheweke iso lungguh ana kursi kadewan pinggunakake swarane kawula kaya ngene iki. Ning bareng wis kelakon dadi dewa lali karo wong cilik lali karo para rakyate kabeh. Mergo aku wis ngerti kelakuane dewa saiki pakeme mung telu siji janji loro ngapusi telu korupsi wipakeme para dewa mboten niku tok dewa nika pancen tukang ngapusi nggih menehi wujudipun beras kena dipangan 5 dina kalih para kawula ning dewa nika le ngapusi 5 taun
buta yen semono gedene sing dinteni koprole. Lah kek guru una unu gedene semono guru una unu apa Ratu Ndarawati utawa sapa sing dadi buta gedhe mesti ya jempalik mesti ya kopro. Yen Puntadewa beda karo Ratu Piyai kopro-kopro piye ra. Wayahe ketika ngangkat mlepat sumber jati ngarang panase kumata seter dagelan jejogetan ulati sisi penggamu
lambung aluhur dasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Amiji dumateng ingkang abdi kula punaka wiruda saking bumi kaca jumadong dawuh Ibu Bathari Durga pripalungguhan iki anggen mudandan aja kok kendhone kepara kenceng ana naga wiruda Purwanana Bathari Durga bakal njlentrehke lan entuk wong tuamu ya Ki Prabu Nagapaya mbiyen sing mateni Prabu Pandhu Prabu Pandhu ki sing nurunke ya kuwi satriya sing jenenge Pandhawa ingkang ngemudeni negara Ngamarta. Monadyan kaya apa lan kepiye wong tuwamu bakal entuke kamulyan ana kasuwargan. Lamun to kowe bisa nglebur centang cedhak turune Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mari palungguhan iki Pandhawa wis ringkih tanpa daya merga panenggak Pandhawa sing jenenge Werkudara. Dirangket dening Yama Dipati cinemplungake ning kawah Candra Dimuka. Pandhawa liyane ampas brabas tanpa daya tingkesen. Bedhan negara Ngamarta ripalungguhan iki naga Wiruda. Boten langkung sendika ngestakaken dawuh kula badhe ora arik negari Ngamarta. Budal kita iki.